Halo. Halo. Jumeneng mboten? Jumeneng, jumeneng. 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 Nggih. Jumeneng po jumeneng. Jumeneng mboten iki? Nggih, jumeneng harus itu. Oh, harus. Awas ambruk ya. Mas Petro. Mas Gareng. Gentenan ambruk iki. Woi. Apa kabar? Baik-baik sehat. Langsung niki? Nggih, langsung. Bobo. Nggih. Langsung Ora bobo. melu. Bawa ora melu. Ten pundi, Mas? Oh, ten pundi? Bawa mau ngulon mau. Oh. Bawa mantuk. Anakku sing bagus dhewe besok pintar yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere. Penak yo Pak suarane, ayo penak wae. Sing ra penak lak suaramu. Wih lah. Ngecek kowe. Langsung niki? Nggih, Lanjut. langsung. Lanjut. Pak lahir dina Kemis.
Nggih, sembah nuwun. Sami-sami Mas Bagong. Nggih. Mas Petro. Oi. Piye? Kepareng minta lagu Setyo Tuhu sinunipun menawi wonten Mbak Anting. Menawi boten wonten tentu Mbak Ayu Purwalestari. Dari saya Hajah Retno, Parasi Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Saweran 1 juta. Gua aku. Monggo Bu Ayu. Jumeneng boten. Jumeneng Bu Cermo. Kok sike. Kok sok cermo iki piye? Cermo pemilu. Lah iya. Kok iso? Aduh. Kasus iki, waduh. Tanggung jawab dijelaske. Om Keswan kuwi. Kok iso Om Keswan? Cermo pemilu, pemilu lewangan, pemilu terus. Mang tahun pisan kok ya. Wih. Wingi ping 4 ya. Ayo. Nah, wis Rot meningkat. moncer. Lagi laris. Mbok omong truk. Mau aku meneng-menengan kok. Lah kok meneng apa? Lah wi garenge ngopo kuwi? Oh, Ya nggih bawa mboten. Ngagem nggih monggo. Monggo Setyo Tuhu. Pamintaku nepasita tansah rarun tungan ing sarena lan wangine Mbak Ayu, kula kok jenengan iku purun dipek bojom Keswan? Alasane napa? yo halah wis ngajari ki sapa oh kona ki anu lho tua do tua 6 do 6 kok urusan ya anu jane ki kilap dadi ki dipek Om Keswan biyen ki kakak waduh Aduh, kakak. Kok nek tante ya ketuan to ya niku kok perute sing mlembung. Masuk Dikapake angin Om kok. Keswan, ayo. iki anu Apa masuk angin? masuk angin Kok kembung? Reh mumbul. nganu iki kena virus Virus sih, Gong. kena virus Virus Om Keswan ya. Oh. iki kualat Monggo dilanjut. datan genggan sarambut lamun adoh caket
caketing ati. Umpama Mbak, Nggih. nek aku ro gading laris mayang, Om Keswan laris mayang. Jenengan ajeng melu sing pundi? Waduh, lah kuwi susah kuwi. Ya nek pas Om Keswan prei jenengan mayang to, kula nderek. As kudu milih. Lek bareng? Milih. Nek bareng. Hah? Bayarannya akeh kula. Wah, yo melu sing akeh to ya. Ah, ya wis. Ah. Oke. Gek kapan? OTW laris. OTW kondang. Amin. Amin. Dara. Yo, Mas Gading arep ngejak aku ora? Sok nek laris. Bareng kuwi kok. Kae lho, Anek sesuk jope dhewe-dhewe yuk piye? wis kudu bareng. Oh kudu bareng. Sebabe Sebabe kudu bareng. angel. Monggo. Aku dadi lali ya. Wurataya. Kok sik to aku ki lali ya karang usia e. Lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindho mimilan mintuna ayo nimas bareng ana tapi wajib sido asih Pagelaran wayang menika dipun siaraken dening channel Dalang Sena Kisina Nugroho PWKS Live. Apa neh iki? Ya kuwi enten. Gading Pawuke Resena Saputra. Gadang Prasetyo lan sanes-sanesipun. Monggo.
Mbah pangabekti kagem Ibu Agnes Widyasmoro kalian Mbak Kinan, Dik Jenar, kalian keluarga sanes-sanesipun ingkang sampun nerusaken sejarahipun Bapak. Tumblek. Kalian Bapak Ibu Magelang. Ayo kuwi. Lho lah kok entuk rokok? Monggo.
nuwun Mbak Ayu, mugi-mugi kemawon putra ingkang badhe kalahyaken tansah pinaringan bagas kasarasan piguna tumrap bangsa lan negara. Amin. Ora kaya bapake. Ya. Saweran buat Mas Gadang Gading 200.000 dari penggemar Gading Gadang. Nggih, sembah nuwun. Saweran 500.000 dari Sigit Arianto. Nggih, sembah nuwun Om Sigit. Semoga Gading dan Gadang sukses selalu berbakti kepada Ibu. Nggih. PBKS Sinunuan Kabupaten Mandailing Natal Provinsi Sumatera Utara derek nyawer namung 200.000. Besok saya transfer ke nomor rekening mana ya? Rekening listrik wae. Ojo no. Walik. Oh, rekeningnya Mbak Elisa. Teruntuk Mas Gadang lan Mas Gading semoga selalu semangat terus mendalami ilmu pedalangan. Hidup madang, nggih. Nyuwun tembang lewung ingkang nembang Bu Prastiwi, Mbak Orisa, Mbak Wahyu diaturi jumeneng. Matur nuwun saking Mbak Chandra Dewi dari Hong Kong nyawer 1 juta ditransfer besok. Nggih, sembah nuwun. Monggo Eyang Uti, Bu Wahyu, Mbak Orisa, Om Jungkung ngendang. Ngendang Jungkung. Bu Pras joget iki. Putra Rizky joget, heeh. Oh, joget. Joget kudu Nek perlu jempalik sisan. salto. Pundi Mas Putra? Ayo Mas. Ayo Put. Oh Mas kecil. Mas Putra, ayo Mas Putra. Ayo joget karo Simbah no. Wah. Eyang Uti Tak ya. ajari. Tak ajari nakal. Ya monggo. Yuk joget Mas Putra. Yuk. Ayo. Ayo Put. Ayo. Ayo aku. Kok tak suka sawer, Put? Raisen kok malah. Ayo. Ayo Put. Yo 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 yo. Yo. Salto wae Put, kok kono tekan kene iki. Ngon jempalik. Iki monggo. Piye ora ngunekke aku leluhur meneh to? Mboten. Mau kok muni leluhur. Aja mesake ya Le ya. Nggih. Nggih, Mbah. Sesuk nek laris ya dijak nggo obong-obong menyan. Pisane. Lah piye aku ya wis tuwa. Iya ta wangune ngobong menyan ning kene iki. Nah, otale Gading. Dadi Omong ingkung. Le ra apa-apa Le. Ayo Tak omong. meneng. Meneng-menengan. Ngenyek aku ayo. Tak tampa, kayak wis. Lah, maksudnya le ngenyek lah kabeh mung do ngenyek nek karo aku. Malah isin. Ya. Monggo Lepung. Dadi liwat atiku.
ngenyek-ngenyek. Oke, ngenyek oleh sak puasmu. Sing puas sampean aku lho remuk. Remuk ki tak brakot to. Ya. Sakti pandita. Sembah nuwun. Pun nggih. Nggih. Nderek ngregengaken wayang Climen kagem Dik Gading lan Dik Gadang terus berlatih. Semangat selalu kagem BL. Salam sehat saking Mas Junet Jabodetabek. Nggih, sembah nuwun. Selamat malam untuk warga Laras khususnya dan selamat malam kepada dua dalang 2G, semoga semakin sukses dan jangan lupa selalu belajar dan belajar untuk menuju kesuksesan dalam santun dari Banyuwangi. Minta lagu Gerajagan Banyuwangi, Ki Gadang dan Ki Gading sukses selalu. Siapa Pak? Apa ya? Manut Petruk Pak. Ini ada pemungutan. Mas Dalang nyuwun tembang Setya Tuhu. Loh. Pun. Nggih. Endi to? Tekan ngendi? Maca aku. Nyek macanen. Nah. Sombong. Mas Dalang nyuwun tembang Setya Tuhu duit sawer kangge warga Laras. Rokok. Rokok 2 opo iki?
200.000 20 kangge juta. Mas Gading pawukir saking Pak 14, 15, 16, 17, 18, 19. Pak Guna. Lagi masuk angin lho. Hah? Lagi masuk angin. Oh, kowe. Kok ngerti kowe? Melembung kok. Wolah. Kembung sajake kembung. Monggo Bayu Grajagan Banyuwangi. Teriki mawon nggih. Nggih. Ya. Langsung mawon. Nggih. Gerumbuyangan iki.
biasa iki. Ra krasa ya. Angel. Nyuwun gubuk asmara saking Mas Tri Cikupa nuwun nggih. Sugeng dalu salam saking Bakso Cidut Limo Depok Jawa Barat. Nyuwun lagu Langgam Putra Nuswantara kagem pepeleng dateng putra dua mugi tansah sehat lan maju terus. Salam sehat kagem sedaya. Maju nabrak ngono kan. Saweran ayo sing kiper sapa? Empuh mungkin kiper. Saweran 150 nggih, wau sampun. Nyuwun Langgam Ladrang Gajah Sena besok transfer 500.000 matur sembah nuwun tim Horek. Semangat belajar Mas Gading, Mas Gadang nggih. Request lagu lali janjine Mas sing nyekar Mbak Orisa nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno saweran 100.000 ditransfer besok dari Pak Kandi Tuban Jatim. Semoga Mas Gadang-gading sukses selalu. Uri-uri budaya Jawi. Amin. Nggih sembah nuwun. Gubuk asmara, Truk. Yo. Hah? Kok mung iso ki piye? Yo. Belah. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Kula meleh. Nggih. Nggih. Jumeneng. Jumeneng. Awas jungkel awas. Apa niki? Gubuk asmara. Nggih. Ali janjine napa gubuk asmara wau? Gubuk asmara. Lali janjine. Nggih. Lali asmara. Langsung napa ngagem bawa? Langsung mawon. Nggih. Langsung. Nggih, langsung. Nggih, monggo. Gedruk sih, ayo, gedruk.
sembah nuwun. Ya, nggih. Ya. Nggih. Pokoke bengi iki seneng-seneng menyambut tahun baru 2021. Muga-muga sing jenenge virus Covid-19 Covid, Pak, ilang saka dunia. Lae bendera kula Den. Nasak nusup ing alas niki janjane ajeng tindak pundi to Den? Neng alas gek akeh kewane sing galak-galak ya Pak. Iya. Aku ki gagas nek gareng lunga dhewe kuwi lho. Ana tengah alas gek wonge cilik nek mlaku pincang. Aja-aja disengguh trowelu, njur ditubruk macan terus dibadhok. Gareng kena ditubruk terus dicokot cengele kuwi. Mongko macan ki nek mangan senengane diewer-ewer. Terus diakenge diodot-odot. Wah, diem. Durung kelakon awakku njur ting creneng. Kakang Semar lan kowe nala Gareng, Petruk lan Bagong. Anggonku sumingkir ing karamaian aku kepengin ngelimbang kahanan magepokan tumrap negara Wirata kang samengko kaya kena welaking dewa kang sifat kawasa. Akeh nayaka ujar lamisan, para punggawa padha mburu karsaning priyangga. Satemah bebrayan padha nandhang kacintrakan Kakang Badranaya. Nggih Gus, inggih. Mbok menawi sakniki lagi jamane kok Den. Ning kula suwun sampean kudu jejeg syukur bage yen ndara kula mbudidaya pados usada
tetesing toya kaweningan supados bebrayan sampun ngantos pepes wekasan mupus. Nanging saged trima sabar sarana tundhonipun boten kombak kumbul dening kawontenan. Den sakniki niku sasat pun boten wonten wong andhapasor, tun pun arang kading wong kang bisa kena dienggo panutan. Tan samar pamoring suksma senukmaya winaya ing asepi ong sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup padhang antrawangan penggali risang Werhatnala miyarsa pangandikane Kilurah Badranaya kaya ginugah rasane sigra mulbeng jero Wanadri ing cipta nedya tapa brata lumaksana bisa antuk pituduh sejati kang anjog margining kajuwanan wauta madyaning wana ana Brahala Gung Birawa mulat ana klebating janma sigra pinramsaya.